aku kan aku jane aku gak melu Yusufi. Lah napa, Mbak? Lah mungsuhe akeh tenan e. Ning gandeng nek melu aku ki mesti yo duwit gedhe dadi gelem. Jo dumeh we manggon nang isor blencong yo wani karo aku kempet tenan lho. Ya wis ngono kok ya. Nggih. Aku roh. Are ngopo? Menyapa. Yo kene. Aru aku galak ora apa-apa iki aja to galak. Ya ben wong salah kok ubah wae ketmu ngene menyapa yo anteng ngene kok. Ha iya wong iki dhewe-dhewe kok. Kok klebon ora kan cilik, kan cilik nganone logo dadine obah wae kok nek jenengan lak siset dadine meneng ae ngono wedi nek nek ambekan jeb. Wah. Ngapa kowe arwani kaya dalange? Mboten belani dalange. Jeb jeb nganu ngono lho. Jeblok ngono ae. Bengi-bengi sing ngene ora ketok. Senang omame bapak karo simbok. Simbok bengok karo alok-alok ngerti bapak ra nganggo topi. Udu kuwi. Wong ora gatok. Ora gatok no. Wis tau gatok ki mlete. Apa ana juli-juli kok kene-kene iki. Lah itu kon nganggo apa? Ya oh sik nglegena ngono lho. Wong kaya sing ngene ra ketok ana bapak simbok terus ora ngerti bapak nganggo topi iki ra ya ora kudune. Ora cocok. Ora cocok. Sanggre wis yah mene iki ya hawa sumuk wis mulai menguasai ya ket mau ya wajar karang cerak segara wah ya kidul kuwi wis segara ya kurang luwih ya hitungan meter lah iya muga rek segara mulane iki sesuk awake dhewe rencana ora gek bablas mulih healing sik ngidul kuwi ya iya neng losmen ayo senengane yo istirahat kaya iki awake dhewe nyambut gawe iki seminggu full ayo tadi yo kudu istirahat yo sing maksimal yo ora ketang turu yo ora mung ora ketang mung sak jam e anggere wis iso ngeler iki wis lega pakmu ayo wis ora ngantuk meneh mulane kuwi iya lha nggih sore lah iya iya alhamdulillah bengi iki awake dhewe sowan ana ing tlatah ya kuwi wewengkon ana ing wewengkon dusun Gebang Kanigara Saptosari ora ngono alhamdulillah bengi iki awake dhewe ditimbali ana ing ya iki awake dhewe mapan ana ing Bale Padukuhan Gebang Kanigara Sageter Saptosari iya kaya suluk kae kok. Lah iya rekompaksi tok ngono ya nek ora nanggap mayang ya eman-eman. Iya. Iki ora kok njur aku promosi iki ora. Iya. Ning lumrahe lan cos plenge nek rasul utawa merti dusun utawa bersih dusun kuwi pancen gelar kelir ya. Ya ana bale utawa ana lapangan sing genah
Ya maksimal ya wis kuwi lah pokoke. Mulai ya mulane iya. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Bersih dusun ya kuwi mau naluri tradisi sing wis turun temurun dilakoni lan ora iso ilang selawase urip. Ora bakal iso ilang selawase urip. Iki ada tradisine budayane awake dhewe ya. Utamane ana ing tanah Jawa iki kuwi kudu kuwi nganake sedekah bumi merti dusun bersih dusun ya kanggo uga ndandani morale para warga kanggo uga nguyupake morale para warga ya ya wis awake dhewe nderek memuji jurung pamuji lan nderek mangayu bagyo mergo warga Gebang Kanigara Sabto Sari kene wis kasil ya kuwi nganake adicara bersih dusun ya mbokmu. Lah iya lho Pakmu. Iya. Muga-muga kanthi awake dhewe wis ngadani ya kuwi wujude adicara bersih dusun muga-muga sak pungkure adicara iki warga ing kene tansah pinaringan rahayu wilujeng didoke saka nek skoro-skoro-skoro anggone nyambut gawe anggone golek rejeki kalih sing sambikala ora ana rubeda apa-apa. Amin ya. Sing megawe sing dadi pegawe ya muga-muga tansah jujur sempulur anggone nindakake kewajibane. Hayo sing dadi PNS ya muga ndang mundhak derajate mundhak gajine ya. Anggere sak dusun ngono PNS kabeh ngono tak kira ya muni tenan. Ha iya andani kok wis wayangan setahun ping 5 ngono kuat. Iya lah ya mulane kuwi lah ya tur mergo kekompakan. Iya sing bengi iki agi dagang ngono ing kawasan pagelaran iki ya muga-muga diparingi laris dagangane. Amin laris manis kabeh berkah barokah. Amin ya. Wis suwe aku ora omong ngene iki dadi rada kagok. Iya. Ora apa-apa. Ha iya karang wis setahun kepungkur. Lah iya, iya. Iki bengi iki awake dhewe nganti waranggana cacah biasane. Bo ya. 7 apa 8 kuwi aku ora iso ngitung saka kene. Pira? 16. 16 ya. Iya. Loro ping 8 16 ya. Masing-masing iki gundule 3 kok. Ha iya. Gundule 3. Ha iya bengi iki ya ana bintang tamune. Iya. Ketemu meneh. Iya, panjenengane ana Mbak Tatin. Ha iya. Dikancane sapa Mbah Waluyo apa sapa ya? Mbah Waluyo, Mbak Tatin karo Mbah Waluyo. Wes jan, suwe aku rung temu karo Mbah Waluyo aku arep alal bialal sik. Iya, aku ya arep ngatur ke Sugeng Riyadi. Haa di sepati sing gayeng-gayeng we mas. Iya saka kanca-kanca Pembalung lan Jaipong mangga. Aku ini ngguri Mbak Tati agak dijak foto. Weh ojo se malih Mbak Tatin malih tatine malih masa Tatin kok ngrembuyu kaya ayo ora ngono wis ngrembuyu kok iki penari latar ayo nggih latar belakang wilujeng dalu Mbah Waluyo wilujeng dalu saderenge minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin suasanane isih lebaran iki Singapura nek kathah kalepatan kula kalih jenengan wis pokoke selama Ramadan ki kegiatane jenengan apa? Ya nek Ramadan ya poso. Yo. Ora maksude kegiatan selama nggo ngisi wektu luwang iki lho. Wah ya meng pokoke meng ndedonga maca Al-Qur'an ngaji wis bae. Wis ora aku sebab masjid.
Ayo. Nek mung sapa masjid kowe kula ya kulino. Lah ya. Nggih, ijol sendal. Aku poso sesasi berketek ning sing marai sing ganggu kae lho, sing ngedramke lho. Nah. Mas Ulis kae. Heeh. Dinane iki Kamis jam 3 awan kae aku liwat ngarepe. Nggih. Poso padahal kuwi. Arep nanti dhewe. Arep ngulon kono aku. Nggih. Kok kene mampir kene wedangan karo nunggu buka. Oh jelas. Aku ya manut wae jenengan. Aku ya mbok ngliwet sisan, aku ya ngono. Nggih Sure. Iki karo anakku wedok. Nggih kali Mbak Tatin. Oh ngene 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 nduk cah. Pangling aku. Ya iki wingi ketemu pangling pisan. Gampang pangling dasare. Buyuk to kae. Piye ngopo, Pak? Lah ya kene wong kowe iki ditimbali karo Mbok Cangik. Oh nggih. Lah wau dalu sampun kepanggih kalian Mbok Cangik. Oh wis tok kepen apa kepethuk to bengi. Arep muni kepenuh. Ayo sing jenenge wong tuwa ki cok selenco ngomongi kepethuk ya kepenuh. Iki sewen nang endi, Pak? Iki nang endi Mbok Cangik? Padukuan Gebang. Padukuan Gebang. Kanigoro. Kanigoro. Saptosari. Saptosari Gunung Kidul Ngayogyakarta Adiningrat Indonesia. Nggih. Biasane iki nek sowan kene iki nggone ora nang kene iki lho, Pak. Lah berarti ora sowan rene. Maksudnya nek nang Gebang ini biasanya nang kono lho, lapangan kono lho. Ya pindah-pindah men roto. Aja. Men roto, ben ruwet ketok e malah. Ora ngono. Iki maksudnya panitia iki penontonnya men ngumpul. Men ngumpul. Nek nang kono kan penontonnya teng selebar. Lah iki ra ngumpul dadi siji. Ketok kele rukun. Nek aku mau dadak kon mlaku saka ngisor aku ya wegah. Lah mau mbok ya brangkang dadi roto. Ben iso tekan ngene lah karena aku wis jarian ngene nek kon mlaku saka kono ya menggeh-menggeh no. Edang-edeng iki barang. Edang-edeng opo? Akhire. Kowe nek padu rada cedhak dadi plek opo plek. Oke, aku mambengi wis padu wis halal bihalal wis aman-aman dadi rasa anggo padu nek kalane padu jengkelke ya tak onekke. Ora apa-apa. Ora apa-apa, sing penting kowe bengi ra wis do ngapura ngapuran. Dadi wis saiki wis ra diluput meneh saiki gawe gak sok bodot ngapura ngapuran meneh ra apa-apa. Ya ora kena, kuwi kan jenenge ming gojek panggung ki ora kena nesu. Lah mulane kuwi. Ning nek kuwi dalang cilik kuwi marai jengkelke ya. Endi to dalang cilik endi? Kuwi lho kan cilik to ijek SMP lho. Lah ya cilik ki rak bentuke. Lah ana sing gedhe. Lah ning lak kekarepane iki wis gedhe nyatane wis iso gelar apa wayang. Apa ana dalang iki dalang saiki iki dalang milenial kuwi ngono lho. Kuwi to. Kuwi to apane? Hah? Kuwi to iki apane? Ya kuwi to blegere. Kok saiki mendak cilik mambengi ketoke dhuwur saiki kok depis nang kono. Iki nggone ya faktor kono ya. Ora apa-apa. Ming ketoke cilik ora apa-apa sing penting iki bengi iki Purwamadha tumekeng wasana nggone gelar kelir kalis ing sambikala. Jumbo ingkang ginayuh sembodo ingkang ten sedya rezekine akeh lumentu kanggone keluarga ing Gebang Padukuan Gebang mligine. Amin. Ngono ndedonga. Muga iki ra muga-muga ora udan. Lah iki dikabuli karo panjenengane ingkang Hamengku Gati iki nuwun tenan. Heeh, nek sing wingi? Nek sing wingi iki nek kono pas munggahno pas udan kene ndonga kleru. Kok kleru? Klerune piye, Pak? Duh Gusti mugi mboten pun paringi jawah iki mbotene kelali. Dadi duh Gusti mugi pun paringi jawah. Ana dadi beres ngono mbotene. Ha iki dinggoke kene ben ora kudanan. Dadi dikeki apa kuwi jenenge tenda barang ngono iki yup-yup kuwi ben nek udan ben ora kudanan. Tur cerak segara ya angel nek udan. Kok angel mung taun wingi udan kok. Ha udane do ngalor kabeh kok. Terus saiki nanti udane? Lah ya mbo. Wis sak omong ora ngomong kok ndadak teng pencereng iki ngopo to? Kuwi lho sing marahi iki dalange iki jeneng. Aku ya aku iki mengi mbangi ya. Ha iki nek omane semut ngono tak pites ket wingi ya. Iya. Ya aja. Oh kae iki arep cilik kae iki ki dalang. Ha ya ki dalang ning sak wani ngono lho karo wong tuwa iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa aja dumeh we manggon nang isor blencong yo wani karo aku kempet tenan lho. Tak rada mundur dadi ora ning isor blencong. Wis aku tak wani. Nang kono we ben kok pitik angkrem kok. Nek dalang ki oke-oke ning isor blencong. Lah nek ning dhuwur blencong ki walang. Lha mau aneh.
bener Pak, bener. Sisan wae melu dalange kuwi nek aku terus. Ora ngono kok dadake wangi-wangan to. Kanjane ya wis nyambut gawe. Aku ya gumun lho. Aku iki dadi anakmu kok ayune kaya ngene bapakne kowe kaya ngono lho. Ya ora. Ya aja dadi atimu jane lengkung ijape mbokmu biyen wis meteng telung sasi. Eh berarti aku ya udah anakmu. Ya anakku. Nek ya jenenge wis meteng telung sasi iki ya udah anakne no. Lah nek wong meteng pirang sasi? 9. Lah isih umur 6 sasi ora lumayan. Mbak ya. Isih iso urun. 6 sasi iki nek mangan sedina ping 3 wis bayar. Hei. Ning winihe iki kudu winehmu. Lah ya ning ya gandeng kowe mau ya gek mbokmu ya wis mati arep kepiye wae. Ajane ya ngapa to mbok si mbok iki ngapa kok mati? Ora lara jane mung sepele. Sepelene? Gur kelilipen lho. Lah kelilipen kok rano? Kelilipen blantar dadi ya. Jenenge keblekan ora. Kelilipen, nek kelilipen iki gur krikil apa debu ngono lho. Lah nyatane ya pas nggon mata apa ya kelilipen jenenge kek. Adele sadis. Mulane kok beda ya kulite wis kok kulite wae beda. Lah nek ya nek rak kowe iki tetep nggon status kakak kae iki anakku wong nyatane nek entuk bantuan ya kowe ngono kok lemu aneh lho. Lah ya arep sapa wong ya anane mung aku karo kowe lho Pak. Iki ya ngono iki mau aku nang jero dunake karo dukuwe. Ngopo dukuwe? Kok bos kape mung cendhok terus nganggo cendhok-cendhok to Pak De. Lah ngene iki ya ndelok-ndelok anggarane to kok aku ya ngono. Lah apa ora anu nek saya setitik ya saya cendhak lek nganggo klambi aku ya ngono. Eh, lah nek nek ra ono danane terus piye? Lah nek nganggo danane oke ya aku ya kemul jowo. Ayo nek ra ono. Nek ra ono ya ora nganggo. Ora mangkat. Isis kaya. Lah ya ora mangkat ono ra nang kok rene iki lah ngopo mesti ora nang wayangan kok lemu aneh. Ya nek dijaluki sang batangan ngono lho Pak. Oh ya ora tak nangi kok lemu aneh. Wah. Penontonnya marep rene kabeh. Heeh ya. Lah ya kon adem nanti wong tontonane nang kene kok ya. Aku ke apa salah? Ya ora. Mbok Cange, nggih. Pokoke pun ingkang bakan derek ndedonga, moga sindene ya sak mene bayuh. Ngecut oh gitu coba. Siro lupa 5 6 7 8 9. Iki engko uman pira donane iki mbok siro. Ya wis ben dipikir dalange. Tumrata kok ya. Iki cara wah-wahne neng sing isik cengkir. Ana neng sing rada kemampu. Ana neng sing wis buntel pelok. Padake buah-buahan. Iki cara peleme ngono. Kaya pelem. Lah ya. Nek aku buah-buah apa? Lah ya nek kowe iki kecubung iki ya. Apa rasane domong? Kok domong? Pace kowe. Eh? Weh pace iki malah kena nggo tambok gondrong. Ane ra ambune. Ambune. Omong urung tau ngambu. Emang e kamu sudah pernah mencium gue? Pace iki lho. Ora lho, aku padake pace wis tau ngerti ambune pace. Ya tak ibaratke nek ambune pace wis roh aku. Nek ambuku? Wis tak ibaratke ngono. Ya ora padake pace. Lho pace semene iki ya mletras iki tak weh bae. Eh, kok malah. Lah yo kowe kok neke kok pace kok teatin lho wong aneh. Aku iki kudune iki tegese kudune iki wowoan sing semeleh. Contone yo walu bligo. Kowe kok ora nganggo mentiung. Nek mentiung kabotan ya wite. Aku kelingan bareng weruh tatin ngene iki kelingan drek 17an yo ipung yo. Ngopo 17an? PKK Poli. Wah. Kuwi anggotane semene mene iki. Balik siji ning munine telu. Eh kok telu? Lah anger nyarep nerak ngono blug-blug. Blug-blug. Aku mbaten ki apa to aku. Bareng ngandringku jenenge Tugirah. Kuwi nyemes to aku ora kena balik kok blug-blug. Aku oh kuwi to. Aku yo ngono. Kuwi iki kuwi apa lho? Sepatune iki Jepang. Lah yo saiki. Sepatu yo plek kepopo ngono lho. Lah kuwi rak sepatune iki gedhe ae model. Lah yo bareng Bardo Poli iki rak yo kepengin jangan bening. Lah njaluk janganan ning ngandringku kono aku kan duwe kates. Yo kates. Njaluk kates e dhewe yo kono pek ono gerak gentar. Kok ono bluk. Bluk. Bluk bluk bluk. Aku yo meneh eh kancane dingengei aku. Lah lemune lah dereng angsal niku Pak De.
Lah kuwi sing blak-bluk apa? Barang tak terane anggere nyengket ngono bluk. Apa kuwi to, Pak? Hei. Kaya kaya wis pokoke kuwi bluk katese ra tiba kok blak. Ya, iki minangane pamundutan setunggal mboko setunggal. Niki saking Adivis Purwodadi nyuwun tembang loro asmara ingkang nyekar Mbak Mega niki request tanggal 23 wingi urung dipinangkani. Ha iya ndi sendikane? Dipinangkani saiki. Heeh. Terus iki ya ana nawala meneh. Kowe men. Iki dora bluk-bluk wae. Sindene guyu-guyu nganti nangis mergo bluk lho, Pak. Wae lah sing bluk iki ya ndelok potongane nek iki ya gurplek ngono kok lemu ana. Sandale kan tipis-tipis. Kale nyethake. Iki nek kudu bapak ngono ya wis tak antil tenan. Weh, nek wong lanang iki aja diantil. Lha apa? Dijotos. Jotos. Nek antil iki ya kon sithik ngono lho. Iya. Iki napa apa pamundutan didom leh maca men kabeh iso. Iya. Nek ngono megah, ngono wis kena megah wong. Gah aku maca tok duwite dipek kono. Iya. Ora apa-apa pek nek duite kene tak kacane. Ora. Ora aku nek duit ora patek menolak aku jane. Oh lah kok beruwet ngene iki. Piye jare arep maca? Tuwa iki ora iso maca, beruwet. Lah nek ana duite apa meneh ora nang ganjel iki anggere diwocoki klemreng ngono iki. Ae diganjeli apa iki sing diwoco iki kowe? Wah, saleh merintah karo wong tuwa kok tenanan. Mulane aku gak. Monggo pirang-pirang larik lho gak tulis. Tulisane munggah medun. Wah, sugeng. Sugeng daku. Dalu. Lah iki genasi kile ngene dadi ngene. Ana L kok sikile ngene dadi sugeng daku. Angge ture. Sugeng Dalu, Sugeng Riyadi. Heeh. Lah iki jeneng wong iki Sugeng karo Riyadi. Maaf lahir batin wis saking ibu Sumpel apa iki? Sumintini. Sumartini. Nggih, nggih. Samainu. Anu semanu dadap ayu nggih matur nuwun nek nyuwun langgam opo iki ngujiwat ingkang nyekar Mbak Mega nggih wonten artanipun kalih atus kene aniki tulung jenengan cukake Mbah Waluyo mesuk ora wae nggih ora wae monggo nggih arep tokake karmu ra yo karmu monggo. Lah nek iki tulisan murah iki lho gedhe-gedhe banget. Kok murah? Nek murah iki gedhe apa? Berarti Mbak Tatin iki murah. Hei. Tulisan. Acara sing gedhe iki murah. Lah yo nek nak tulisan. Oh, Mbak Tatin yo ana tulisane kok. Tulisane piye? Ya nggon merek-mereke. Endi? Merek apa? Ya sing apa sing diagem kok. Ngomong kok nek tulisan gedhe murah. Nek tatin gede murah, murah ora teko iki. Angge dure. Ya aku tergantung kok. Wah, lha kok goyot tergantung. Kae malah penontonnya jek muni Mbak Tatin bluk-bluk ngono. Iki gara-gara kowe lho, Pak. Ya ora apa-apa, timbangane emang ora bluk-bluk. Wah, emang muni we kok tok eyeli mbok yo. Ya muni iki wong ya liyane kuwi ya iso. Lah aku nek nyemas dhuwur ngono malah darane mercon. Nyuwun nyuwun gending. Oh iya. Kangen ne keri. Oh iya. Kangen keri. Oh, kangen ne keri. Wo sing anu kae. Sing lagune anu kae. Ngerti ra lagane keri iki? Ora. Lah, ngantuk kok. Piye? Lah ya ora roh aku. Ya. Untuk alumni SD. Alumni SD Mendrak. Pres. Mendrak kayak gini kok dilongkas nyewu. Mendrak ini seneng pedukuan loh. Oh, pedukuan toh.
Nggih. Semoga alumni SD Impres Mendak. Mendak apa Mendok iki? Mendak. Mendak. Nggih, tetap solid, kompak dan saling apa, Mbah? Saling opo? Silaturahmi. Nah, silaturahmi. Amin. Amin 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 amin. Nggih, ra ono. Iki karo maca iki dadi ngarep. Saking kula. Nggih. SBY apa kuwi? Saking kula SBY. Oh, sambiyo. Nggih. Lah sapa? Ambuh. Susilo Bambang Yudhoyono. Ngawur, anu ngawur. Pak Presiden. Yenten mleh sing teng kula. Nggih. Assalamualaikum Mbak Cange. Waalaikumsalam. Kula Pak Tardibulo, kula nyuwun wayang golek mangtokke sarengan Limbuan. Wo nggih, mengke ora ngono. Oh, sampean sing wayang gek ku sing ngetokke wayang golek rono ora apa-apa mengko. Aku ra nggawa iki Pak Jane dan. Lah ya wis. Sesuk bengi siapa sik nembeng. Ha iki jenenge iklanke kaose. Oh nggih. Bapak Ibu, para sederek, para sedulur sing bacot ndek rasa dhuwur. Nggih. Iki dipinangani mbok sisi. Nggih, monggo dipinangani. Barangkali Mbak Tati nenten titipan sing enggak tadi cuman Mas Dukuhi minta fragmen. Oh, ning ra ne apa-apa ya engko wae. Iya. Wah ya lan sing iki sing dadekke rembukan kaya ngene iki Pak Duko kok ora ngene apa-apa ya. Ya maksude kan dhewe biasane kan nek njaluk apa-apa lagu apa ngono nyawer. Dik oh ngono to. Pak Duko, hei. Aja. Sembrono nek karo Duko kae Duko iki sik enom kowe nesu ngono. Ono kene kok. Nek nesu mbebayani kae. Lah ngapa? Wah nek mangan imbah. Ora nesu ngeleh. Ayo. Iya, sing dhisik sing dipinangani. Anu lagu riyen oh, niku Mbak Mega, wong sing diantu-antu Mbak Mega. Apa lagune sing jumbuh karo kahanan, jumbuh karo karakter, jumbuh karo pamundutan, jumbuh karo suarane. Ayo iki mau lara asmara iki mau. Nggih, monggo. Monggo, Dewi Mega jeneng sepati Mas Kimbul. Mas Kimbul. Kanca tembung. Kemargo Gebang Kanigoro Saptosari. Gebang. Nggih. Mawae dhewe ya wis apa sowan silaturahmi nang gone Pakde Ki Kuat Hadi Samono. Nggih. Mau ya mau sore alhamdulillah. Iya. Wong mau ora ya jantane ning kono to kowe. Iya, sekalian men ora kesusu. Heeh. Bahasane iku aja ora kesusu. Dadi rada modern cithik, ora kemelek-melek. Oh, iki bahasa ngendi kemelek-melek? Melek iki merek susu. Yo wangune yo kesusu kok yo. Lah yo wangune yo sak karepmu lah. Nggih, biasane wis ngono kok yo. Nggih. Aku rong. Are ngopo? Menyapa. Yo ngene. Aru aku galak ora apa-apa iki aja to galak. Ya ben wong salahe kok ubah wae ketmu ngene menyapa yo anteng ngene kok. Ha iya wong iki dhewe-dhewe kok. Kok klebon ora kan cilik, kan cilik nganone logo dadine obah wae kok nek jenengan lak siset dadine meneng ae ngono wedi nek ambekan jeb. Wah. Ngapa kowe arwani kaya dalange? Mboten belani dalange. Jeb nganu ngono. Jeblok ngono ae. Anu pinten loro sisan. Aku jane aku gak melu Yusuf iki. Lah napa, Mbak? Lah mung suwe akeh tenan e. Ning gandeng nek melu aku ki mesti ya duwite gedhe dadi gelem. Sing ngomong sapa? Kok gedhe-gedhe. Duit gedhe iki malah ra payu. Kok iso? Lah ono duit gedhe banget ku sapa sing gelem. Kaya semene iki lho. Lah ya semono kuwi. Monggo Mbak Mega, jeng pripun? Apa lara asmara? Oh nggih. Loro asmoro Pak. Iya. Bet nggih, Pak. Nggih. Mbok bawa ora? Mboten usah. Heh? Mboten usah. Kok ngenyang to kowe? Ora apa-apa. Iya, kok tak dumi sawer nek. Lah takon iki ya tak sauri. Lah ya takon bawa wis ngono wae.
Oh ngono. Awake dhewe lungguh kono men ngajar titis. Pajak neo. Heeh, ketoke ya wis, silakan berdua saja. Nggih, niki beratusan orang kok, Mbak. Heeh. Nggih, monggo ke langsungan mawon, Pak. Langsungan. Heeh. Ya. Lanang ya. Ngono. Benakne sik, benakne sik. Nah. Dinggo joget ki pindah mburi. Pindah geger. Ha iya. Awas sing ati-ati aja nganti muntir. Ayo. Enduk. Aku ngerti.
Gogogro kabeh sakjane. Sendoke ta. Iya. Lah nika. Napa Pak? Sik cethil. Ora apa-apa, ora apa-apa. Yo gek diteruske. Ayo dicintekke. Jamane dhewe-dhewe. Aku ngelai. Entake ki boleh pancen sentimen dibuka wong ngene buntute isih yo diketok ora apa-apa iya sampun katon ndi wedo semikir ning ndi ki ayo engko nek wayahe joget yo metu meneh aku bingung goleki kaos kaki ku ndi papat ora ning terane dienggo kae mau anggar mlaku krompiek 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 wah ana sendroke ana sing wah jan ana sing ayu. Kembange opek nanti kaya kijing. Nggih. Napa malih bocange? Manut apa wae jenengan kersane apa sing arep ditangkang. Iki minangkane pamundutan. Ha iya. Jane mo yo nek sing njaluk jolah-juli lho padha jolali. Ayo ora apa-apa e jolah-juli. Ana pramen ketoprak. Ha. Aku yang ngomong rodo kue lagi ketoprakan pewayangan toh pun ketop anu wayangan neng diselingi pramen ketoprak. Oh berarti anggarannya beda-beda. Aku yang oke matur nuwun kene dok ngatek Jayu. Oke kenten anu THR Fitrah saking Pak Adrivis Purwodadi transfer 300.000 kangge Dik Mega 100 kangge Mbak Anggi 100 kangge Mbak Yoga 100 ngaten Mbah Waloyo jare ora sah. Ora, aku nek sing jeneng ning transferan ngono kuwi malah dadak kangelan jupuk. Nek iso ya terus sisan. Lah nggih to. Kare ora eneng. Pengen sak yo apa lho? Eh? Pengen sak yo apa lho jarene? Lah ganti iki lho, Pak ganti mie sing kuwi wae. Nah. Kabel iki ruwet sing kono. Heeh, iki malah. Ayote ruwet ngono to. Kabel kok oyot. Ampun, alah wong Jawa iki ra iso ngarani kabel nek ngene iki ya tetepe oyot. Jaluke iki saka Caping Gunung terus mengko nang JLJL. Oh iya. Iya. Pamundhutane saka sapa? Saking Semarang, saking Cilacap, saking pundi menika Surabaya, saking Solo, kali saking Trowono mriku yo wonten nggih monggo. JLJL iki apa jalan-jalan? Jalan-jalan. Tak kira jalan-jalan. Ya ayo, monggo. Oh ya ayo. Neng pantai kono. Oh kono tau, kene iki pantene ngendi, Mbak? Kidul niku. Kono kan ana sing jenenge Nguyan, ana jenenge Obaran, ana Ngrenean. Kono Ngrenean ki ana iwak sing rada bodho. Kok bodho? Kembung iki wis ngerti kembung kok ora mentah kentas. Ini iki kase jare iwak apa karto marmo apa ngono, Mbak? Nah, ya karto marmo ya eneng, Jaya Jatra ya eneng. Ono lagi ning ngene. Eh, ono tenan apa? Ora ya ming. Oh, aku tak kok tenan lho. Ora. Nah, iya. Apa harapan, Mbah? Ajeng napa? CPN GN. Caping Gunung. Oh iya. Aja singkat-singkat to aku iki paling ora iso nek dijak omongan singkat. Ya suwe-suwe ra ya iso. Ora. Sapa sing arep bawa? Lah meniki. Meniki. Nek adoh ki menika nek cedhak meniki. Oh iya. Nek menika iki ya gedhe. Lah iya. Nek cilik meniki lan iki meniku. Monggo. Oh, iya. luar ganggu meneh ta? Aku senenge iki ngisruh Mbak Tatin to. Apa? Ngisruh jenengan kuwi aku senengane. Krungu kok nyusu. Ngisruh. Aku ra yo kaget. Masa arek nyusu. Lah ora usiane kok aku. Wah, sembrono. Ning yo nek arep anu yo ora apa-apa. Sakono gedene yo kempongane yo rusak. Oh iya. Bodol. Ora usah ngomongke kuwi. Ngapa ta? Ngapa? Ya marai kepengen. Ayo. Dah sikur. Eling, Mbak. Eling yo. Lah aku ora semaput kok. Ayo. Eling omah enek.
WhatsApp. Ayo. Mas Moko. Apa cek cek begini? Tak sikut nal loh. Sikutan. Saben bengi. Mau ngamben bengi kok ya deno kan duit daging. ngapa gigi cakepane saben bengi? Lah ya aku gugur ngudoro sah. Angger bar olahraga iki terus dahar mulane dadi daging ngono ra. Olahraga bengi iki apa, Mbah? Ya lari lah, apalah. Ana sing futsal. Winton. Ana sing nggon aku ki olahraga ora iso ngapa-ngapa ku gur gandulan wae. Kok kaya munyuk gandulan. Malah dhuwur. Ayo. Iya. Sare sesah sih betetet wingi leren saiki sepel-sepel barang ngene iki wah kompake juas rentan dua tuang awak kaku kabeh sing ngendang donge kae ning ganti sing cilik kuwi gendane ya apik bae sing ngedram soalé nek iki ngedram kok ndak kurang seru dadi kae sing ngedram kok main itu lho main itu tenan lho tadi iki lelemu iki ora mergo kokean mangan. Lah mergo apa? Kokean daging. Nah yo. Mangke to rek. Yen mamadang. Yen mamadang. Kamang karo. Wis ngendangi ben ngono wae gek dibanyu keras. Ora apa-apa jane ya apik lho, Pak. Apik patung. Apik kaya patung anu ki lho, manusia purba ki lho. Oh, kok deleh prapatan ngono. Ayo do rembugana sing penting tujuane ngelek-elek aku. Terima kasih. Aja ngono to, Pak. Wong wingi iki ya bar lara, dadine ana apa-apa iki rasah dibenggale kok ndak lara meneh. Wah, aku iki lara ning rumah sakit iki tambah pengalaman. Kok lara kok tambah pengalaman? Nandingku kan ana wong operasi. Hah? Wong lanang. Hmm? Sikile putung kleru. Kok kleru? Sing siji sikil wedok, sing siji sikil lanang. Kok iso? Heeh, barang wis mari iki nek nguyuh kuwi siji ndengklok ngene siji ngentok. Lah sing siji sikil wedok. Sing siji sikil lanang. Lah wong lanang nak ngadeg lah wong wedok iki lah dingene. Terus piye posisine apa ya? Ayo posisine siji jejeg siji ndekleh ngene. Ayo terus yo pipise piye? Oh yo ngombro-ombro dadi. Ngombro-ombro. Ana meneh sandringku. Apa? Wong wedok. Operasi tangan. Operasi tangan. Kleru. Sing tangan iki sing dipasang iki wah kabeh. Kok iso? Heeh. Dadi arep mangan ki lek jejelke kleru lho. Kleru nang ndi? Eh, panas. Ayo. Urung tekan kono, Pak. Urung to. Operasi kok kleru tangan iki wae kabeh. Jare jejelke nang ndi? Lah dadine ya kede to. Kok mau muni jejelke nang kleru? Jejelke iki kleru tek nang gone kancane. Duwe biasane iki nek tangan ki wong nggo ngopo? Lha yo nggo gathul, nggo ngopo-ngopo. Oh, trenyuh men. Tambah. Ngopo? Delek kok iki aduh bapak aku ngono wis sembuh. Lah aja meneh kowe ora jeleh, lah aku dhewe sing nggo aku yo jeleh kok jane. Duwe putu 5 iki sing ora mecicil gur siji kok sing tak kudang. Iso. Lah kira tak gudang iki mencicil. Wedi karo aku to. Lah aku waduh lah sing nomor 5 iki tak kurepke. Dadi sing tak gudang bokonge ora mencicil dek. Kok kene ana tangan kiwa mau disetelke. Ya. Kambang.
Saya ngedram kalau oleh guyu rawes wes. Lah ngapa? Menetralisir kata-kata lagi mau kafe. Matut-matut. Bayangke. Orang ngono kuwi. Tapi ye. Gon aku kaya nek wong operasi plastik wong wedok. Ngapa? Ngapa meneh? Kan diluntung ke sekong isor nek operasi plastik digueret munggah ngesuwot. Terus? Apa? Brosen wong wedok. Ayo. Panah. Eh, kepi. Gose. Sik. Apa sing brengosan ngendi? Ayo. Eh? Kok tadi brengosan kerjane piye? Panas. Operasi plastik setiap kene ne rada mlundung di sigar terus ya. Lah nek ora nek wong operasi plastik iki saka ngisor warik munggah. Terus berarti ketok enom. Ah kok brengose? Lho kan cangku ki wong lanang iki bar dioperasi. Eh, jarene wedok. Wedok kok brengosen iki piye? Sing direbok iki wedok. Eh. Gua mau wedok terus tak mau iki. Ya sakarepmu nek ngono male. Ayo nek wedok iki ya dicukur apa piye ngono lho. Wah, diberongot. Ayo. Guna. Guyung ati. Karo ngene-ngene iki. Kaya wong edan prapatane. Kok gegeke bringosen, Mbak. Aja guyu wae to iki sumuke ra umum lho. Kok nek ngeleh, poso-poso. Ya nek sing cilik iki guyu ora muni. Lah, nek sing lemu-lemu guyu. Kaya apa meneh sing muni iki? Genah cangkemku ngono lho. Wes. Iyalah. Mbah, Mbah. Ngene iki karo tengah yu to dinyang lho karo dukun. Wes gek do meneng sik. Apa Pak bringosen? Wes. Dumak-dumak ngene iki Mbak menang. Wis, bringose wis ora neruske. Wis aku tak leren tak cantralne wis aku. Wis ora ning dindi aku wis kecantel kene wis ora. Wis ateng ngono. Kok aja rene nek urung tak enggo ya. Iya nduk cahasu. Enggo apa? Cahayu kok cahasu. Gunung Kidul. Gunung Kidul iki ngono ya. Gunung Kidul Pride. Cagak dadi akhir. Malah apik lho. Apik. Kaya wayang nek sing di ngene-ngene kan. Walang semene iki nek gandrok tak abote mayo. Panas. Aku dadi guyu terus. Wah, butine kok petuk. Lah nek iki lucu banget, aja lucu-lucu lho, Pak. Aku tak neneng kuwi. Sesuk bengi sing mangkat. Gue nak entek bahannya yuk. Panas udan.
panas udan. Udan panas. Haling-haling. Gede kamu. Tapi langkane iki lho. Anake sing cilik turu nang kasur. Lanang wedok trimo turu nang ngisor. Dadi wong urip dulur, aja seneng takabur. Luwe becik yuk sing andhap asor. Yen iso ngono kuwi percaya akeh sedulure. Iki kudu anyar iki bar bodho kudu ndek. Aku bodho goreng entuk perombengan kok ora anyar ora apa. Ora jula-juline iki lho ora kok. Oh, ora ngono. Iki nggae jadah. Heeh. Angin sure, angin sure. Kau malah glegeken. Gur mangan lemper tak walu kok ayam. tapi lah. Walu. Walu sih senengnya ragur. Mula. Mangan entak seteng kok rak walu kok sedih dek. Dan nunggu lagi. Nunggu, dang. Ngapa tuh ngono iki? Padahal dilapi ngapa? Abang-abang rak godhonge turi warga kebak sugih rezeki. Engkang kinalar dalu maniko budaya Jawa dilarane nenek moyang kita dulur-dulur ayo padha lestareno tak dongakno kabeh warga Gebang ora peduli wedok apa lanang mbuh wengi apa dinane padhang tak dongake le golek rezeki saya gampang ana sing dadi karyawan uga ana sing nang lautan tak dongake iso kacukupan asile bebrayan nek bengi iki jarene acara rasul mulo akeh warga sing padha kumpul ayo ndedonga supaya kabul iki Gebang sansaya pinunjuk iki ngono dawuhe Pak Dukuh Dukuh nek esok ora kangelan le gawe lawuh sebab saiki selamat datang Bang Mandra wonge wuh Pak Dukuh nek sore bingung golek buta iki ngono kabeh lak para wiyaga kudu dhisik anggone sopan santun mesti dulur iki tetep dijaga ngelingi sing digelar iki jare budaya Jawa sik garingan ha sik garingan iki wademe kaya ngene iki lho kepiye sumuk heeh sumuk adem
abad meneh ngono sing dadi nelayan ora bengi dinane ora awan ora wedi sapa nglautan demi keluargane saben dina lak kecukupan tak dongake kabeh padha slamet amin tekan omah terus iso ngliwet mongko sing wadon pinter ubet mongko ngono kuwi jenenge ekonomi ulet terus ana ne ayo eling dulur marang pangeran ngeling ana nyawa kabeh iki mung gaduhan bondo donya yakin kabeh iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampiran dadi wong urip aja pelit lan kikir ngeling ana donya amung mampir sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong nek kono dulur ra ana tempat parkir esok-esok sing ngene lagi metu jam sekolah wis wiwit nata buku men ra iso digameli sowan bapak mesti karo sowan ibu tangane ngadung nyuwun donga pangestu aran-aran sengenge ni ono tengah jah sekolah api neriwet bunga kita mulai men cepet tekan ngomah ora gawe bingung bapak ibu uga simbah sengenge sore-sore arep delik ayo kanca dulur tumindak becek karo dulur ra perlu podo serik ngono kuwi conto urip sing becek bengi-bengi sengenge ni ora ketok seneng ngomami bapak karo simbok simbok bengok karo alok-alok ngerti bapak ra nganggo topi kudu kuwi wong ora gathuk ora gathukno wis tau gathuk ki mlete apa ana julu-julu kok kene-kene nek lha kon nganggo apa ya oh sik nglegena ngono lho wong kaya sing ngene ra ketok ana bapak simbok terus ora ngerti bapak nganggo topi iki ra ya ora kudune ra cocok ora nganggo topi tur ora nganggo sandal ngono ora iso ora nganggo sandal sitok ora ngono kowe kok bingung lah ngono kok ya bingung sih mbae ra ngerti asik iki lik akramane suku biasane mesti kalepe mlaku-mlaku kemarin menak nganggo sandal mau sepatu ra kuat ngidak beli ku ta apa kesandung sepatu ayo lambene berkibar ngapa ta weteng iki iki weteng apa iki lho ora nek kleru persaya wis iki sopire wis jos dadi aku nek kleru sopir nek kleru ora nek kleru ager-ager meneng ta aku ora nggawa ager-ager ager-ager piye ta iki mono iki jenenge weteng weteng kuwi jenenge padaran nek warken teng jlegrak ora karuan nek do ngelih telo mentah mesti doyan iya dodo iki dodo iki ngendi lha nek ngarep ya kasus ngene wae iki jenenge geger lha ku barane ya tembus iki dodo iki dodo dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit jane aku kepengen kuwi ngono lho jane oh ya kono ya isa lho nah dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit isa dipakeri balung ayo dijogo supaya napasnya landung nek nganti loro agak saya ngebingung tangan peti yang gak woncor kamu nih banter banget nih mak ora alon-alon di tanganmu di tangannya nah gak kelerung rauk gelungan ya gelungan yang kene kok jadi ngarep iso wetong ini tangan iki ngomone hasto cacai loro dalmane podo nek sing tengen gue ngeplok sego agene sing kiwa gue ngapa-ngapa kena contoh nih lah iki lo nyekel ya keneng gue kukur-kukur ya anu miturut kebutuhan nih lambe kuwi ngomone lesan biasanya mesti kabeh omong-omongan ning aja seneng dinggo rasa nek wong e krungu dadi gegeran irung iki aku wis sing tumuk iki irung ora wis tak ngonku dhewe ya komplit kok gene kok wis tumuk nang aku men ngono ya lah kepengen didemok piye aja mlane demok kon aku dhewe wae irung iki kramane grana bolongane loro ambane padha ning kadang irung iso nimbulke perkara nek dinggo bojone tangga kaget aku dinggo apa mau nggo bojone tangga ngopi apa
iso dadi kikiran nek konangan. Nek ora seger. Oh iya, males. Nadian. Syukur ora. Wes iki wes. Wes cuman rel. Iki rambutnya urung. Wow, ora usah tekan rambut. Kok ndak malah ngobrol, Bro. Soale rambut ora mengko notok. Alah. Contone iki rambut iki. Brengos. Eneng sing duwe ndras. Duwe rambut, eneng sing ora duwe ndras ning duwe rambut. Apa? Jagung. Jagung endi ning ndras jagung ning duwe rambut, ya ora. Terus eneng sing duwe ndras ning ora duwe rambut. Apa? Uwi. Nah. Uwi. Lagi Mbah, ini kan jeneng-jeneng rambut, ini jenenge rambut, ini nang rambut nang ini jenenge alis, terus nang kene iki jenenge idep, nek nang nggon dhuwur lambene iki brengos, nek kene jenggot, nek dada simbar dada, terus nek anu ngisor dhewe wulu cumbu nggon iki simbar. Ana meneh lho Mbah, ben disimpen wae atok kae monggo. Isih kurang. Kurang ya sesuk ditambahi. Mas Dah ngerti ra? Ngerti. Apa? Wis apa-apa kena. Nadian. Ayo Dre. Iki sik pramen ketupat barang iki. Waduh, ayo. Wah, ayo. Iki isih longgar kok, Mbah. Iki agek jam 12:30 dadi. Oh, lah jan ciloko. Ayo. Ayo. Nadian. Monggo Dre. Iki sapa ta jane sing muni iki? Dalange ta? Heeh, agek Dre. Wadan angin kure syarat cepat.
jalan ganggu leku nembang. Aku yo ngono isih dipaido, ora trimo. Kok liwate aja kene lah, aku ora kesuting no. Lah dalane kene, sing didumi yo wong kene. Mriko lho. Eh rasa do padu. Gek diteruske mesake sira cantrengen. Ayo. Napa bahaya kecintene? Aku tak ning anu kuwi lho. Lah aku ngono kuwi lah tenah yo peok. Lah nggih kek monggo kek dilajengaken tembangipun. Mumpung niki kula tesih halus lho niki. Lah pripun? Mboten saged alus napa panjenengan? Mboten saged. Kula nggih mboten saged alus. Nek jenengan kasar kula nggih saged kasar. Lah nggih kula mboten saged alus, penting bleketut. Pengen alus ya diayak sik, monggo. Njaluk disetum tenan. Sekar bisa. Jenenge R jare sendok go prasmanan malah gorene lah go do muluk ora nganggo sendok. Ayo mayase matur nuwun pokokipun ingkang bagian sedaya menika tentrem ayem rukun guyub kalih sing sambe kala. Nggih amin. Rp200.000. Iki ana tulisane Mbak Tatin ngono soalé. Heeh. Mang suka ke Mbak Tatin? Yo, Tin. Apa? Nambung. Dari CV Bang Surya AC titip salam kagem Mbak Tatin Tombo Gelo awet tanggal 14 Agustus boten saketan gen kulo walah nggih ngapunten nggih transfer 200.000 kagem Mbak Tatin 100 kagem Mazda 100 matur suwun C iki tak tunaike saiki sisan tenanan lagi kok ikhlasna iki tampan ono kuwi. Iya. Kok ndak nek liwat aku ndak keketrok. Oh, iki kok lek nampane ora ikhlas iki. Ya engko tak silak disaut Mbah Walu ya. Iya. Allah kulamu. Napa wis tak waca? Lah ya gur didelok wae ya ora oleh. Pi apa ta njaluk apa mau ora njaluk ta? Ora ora njaluk. Iya, mau ora ana pamundutan. Pepeling mau dikene sendikane. Ora ana pamundutan Frahman uga.
niku wau Pak Dwi KH. Lah nggih Pak Duko. Mengke sawere nyuwun langsung mawon. Nggih, mangke gampil nek men. Nggih. Iki pepeling enten? Nggih. Kajenge di kancani sinten? Lah niki Mbak-mbak sindian nggih cantik-cantik. Mbak sindian cantik ya. Lah yo milih sapa wong pira langsung wae. Nggih, langsung monggo. Heeh. Sapa sing milih? Eh sapa ngono kowe kuwi, Pak? Iki wis suwe ora tau ngetok iki. Mbak E panggang. Iya. Oh, Mbak Yanti. Iya. Siwo Yanti. Ayo nduk Cahyu. Ayo sepati Mas. Sugeng dalu Mbak Tati. Iji, Sugeng dalu. Iya, Dok. Lan ugi kagem sedaya warga Gebang Negoro. Iji. Nggih. Pepeling. Pepeling. Heeh, pamunutan. Eh, pamundutan. Kowe nek sing muni wong bindeng ki ora iso pamundutan. Lah, apa? Pamunutan. Pamundutan menika pepeling, Mbak. Iya. Nggih. Iji. Eh, Sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi. Nggih, sejare siwa. Yo siwa lho. Saya rene tak sawang saya nom. Ya. Ora apa-apa lah nek karo ngono luwih sepuh ki ya wajar to ya. Eh, siwa ki suwe ra kak. Etot di. Siwa ki singkatan. Apa, Mbah? Isine dawa. Dawa ana. Ora. Apa? Isine nyawa lho, ora urip teko iki. Nggih. Ndak tak mikir iki asline. Lah iya. Telonjonge ning isine dawa ngono karo. Wah, ya ya. Eh ora. Ya monggo Mbak Yanti, monggo. Langsung wae. Oh ya. Ya ayo Mas Kimpol. Santine, wes santine.
Ya gayeng tenan pakmu ayo terus iki mau jare ana frahmene gawe jadah barang sekop apa kae panyunane Pak Dukuh nggih lho frahmene apa Mbak sing pun sing penting mengke gayeng lakon iku tiba keri mengke nek pun jedul ngoten tak mengke ge enten enten apane lakon iki wis Mak Pak Duko wis ngenehi. Wah, syukur alhamdulillah. Kek pira? 100. Wah, ya matur nuwun, tak kira 50. Nggih. Lah iya kuwi 100 ki wong loro dadi 50-50. Lah iya, pokoke. Miwit saiki. Tuk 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 tuk. Nah, iya. Nuwun marem ya Resu. Iki apa lakone? Le. Apa lho lakone? Kira sing ya. Oh ya. Ternyata jemblem dayon bapak netol kiem kula lurae aku kepengen ketemu grawaku garwo aku ra iso muni garwo lha kuwi ketrucut waeto karo piyungan endi ming siji yo lulu kepencet heh opo yang nganur sing siji endi kowe iki siji dadi loro ra apa-apa jadi aku wae to buyengan. Wis siji sine papat tok. Penonton ra oleh melu main. Oh iya. Aku mung nyuwara kowe penonton kan nyuwara. Manut to karo aku. Adipati Minak Gojing. Adipati Minak Jingga. Nek diwale rak Gojing. Manut to karo aku. Kowe wis pirang taun cumondhok ana ning Taman Blambangan. Kowe kudu manut karo aku. Aku adipati sing kondang kalau kok kajeluk kacana priya ketung lor tuku kidul wong blak ter kiwerki werot te das tapak palung ning pandhe. Saning Gurendra. Manut to ya wong ayu. Gusti to, panjenengan menika lak nggih sampun tak cawis kedaran kalian unjukan to wau. Aku ora arep maem, aku ora arep mimi. Aku mung kepengin tok ladeni wong ayu. Lak nggih sampun dipun dosi to nggih. Udu kuwi. Cekedhap ta panjenengan iki? Bos. Mula manuta ngladeni aku ora meneng nggon kaya ngono kuwi. Kowe iki wis ngerti to, aku ki adipati ora duwe BODYO. Apa we? Bojo. Injih kula menika mangertos. Kanjeng adipati. Cekedhap ta. Kula tak omong remiyen. Nek ngono tak atret. Kaya nganggo atret barang. Sekedap to, nggih. Nek babakan bojo menika mangke rumiyin. Ora kena, kowe wis pirang-pirang dina semaya, aku suwe ngampet, aku ora tahan, kudu tak ladeni wong ayu. Nggih nek jenenge Witing Tresna menika jalaran saka kulina, mbok menawi kula dereng kulina kalian panjenengan dadasi kula dereng tresna kalian panjenengan. Aja nganggo basa Jawa. Lah napa? Witing Tresna jalaran saka kulina nganggo basa Jerman. Pripun? Waiten Trisen Jailen Saiken Kailen. Piye to kuwi? Waiten Trisen. Waiten Trisen Jailen Saiken Kailen ki Witing Tresna Jalaran Seko Kulino. Mula manuta ya wong. Lah panjenengan mlampahe mawon gak kados ngaten nek ajeng dados bojo kula. Eh lah kuwi arep mlaku wae dadi kok.
iki sing pincang iki ming nek mlakune ning liyane normal wong aku. Lah ngene manuta. Upami kula kalian panjenengan kok mlapah sing siji jejek kok sing siji congklang ngene ra ya piye? Malah angger mlaku ki iso jeglukan wong ae. Sekedap to Kanjeng Adipati kula menika dereng mantep ra osipun manah kula menika dereng mantep. Suwe-suwe kok ra mantep. Percaya kepenak kepenak wong ayu. Sekedap to kula menika tak mikir-mikir rumiyin. Aja muning sekedap-sekedap manut to. Apa to? Mriko to. Ayo ayo. Harengga. Apa? Apa? Napa? Piye nek ngono dadi bojone? Sia-sia ke waktu kowe ngelingono paribasan biru kaya mangsi gedang ijo ora ana isine ayu kaya widodari nek ora ndek bojo eman-eman pirantine wong ayu. Mula manut sekedap aku suwe-suwe rasa basa wae karo iki nek nek karo aku aja mah mah kok ndak tak cacahke kalonjono. Ora mau ya sesuk. Aku tidak suka padamu. Aku suka. Bob, aja ngewel to. Amanu ta sono pun. Gendus lagi karo. Dijoroki ngono wae wis kontal mendahar ngayahi aku. Ora apa-apa, aku arep wis tuwa ki nek mangan isik tondak tanduk. Kula menika mboten tresna kalian panjenengan, Mbok apa. Panetra kocak. Halendre, halendre. Nganggo lali barang gitu. Watune lali. Wong ayu. Paduk kok enggak meneh wong 100. Nanti kemringet doyak kaya dol srangga celeng. Irungmu miji timun wong ayu. Wah. Irung ki mbangir. Ngono, mripatmu blarak sempal. Blalak blalak. Lambemu gendrewa pinentrang. Lambemu kuwi. Hamba. Jangan nonton. Ah, jangan. Ih, nonton lo.
dasar wanita. Ono paribasan benang lawe klosone amoh. Apa? Nek ora kowe aku moh wong ayu. Ala wong niki nggih henten sing cilik-cilik nggih henten, sing gedhe nggih henten. Aku nek ora kowe trimo kukut jagatku, aku wis dadi prasetyaku. Aku kudu gandeng apa jenenge kae? Alah. Ning kula meneng mboten tresno kalian panjenengan. Mbok apa dipaksa nek jenenge wong dipaksa kuwi dadine ora apik. Nah, dipaksa karo laki rasane padha wae manut to ya wong ae. Nggih mboten to ya, nek jenenge ati padha karo ati kuwi jenenge iso jodho. Nek kula niku mboten tresno kalian panjenengan lho. Ngene lho wong ayu. Kowe katresnanku, aku ki banget nggonku matur nuwun percet ning alim donya ketemu karo sliramu. Paribasane tresnaku karo kowe, aku geni kowe panase. Yen kowe banyu, aku anyepe. Terus? Yen kowe anglo, aku cerete. Mah. Nek arepmu mepake medhun, nek urung isik digeneni, upamane kowe jaran, aku sing nukokke pakan wong. Orang sing numpaki. Ngono ya kena. Alah. Aku lapa. Apa yengan? Kula. Nek saiki kowe semoyo ora apa-apa, ning sesuk-esuk aku rawuh mrene, kowe kudu samekta ngladenipun kakang wong ayu. Insyaallah. Alhamdulillah. Ya wis nek ngono, aku tak mundur dhisik, aku tak golek ndrok Jawa dhisik wong ayu. Iki jenengan nang kondur rumiyin, bejang mbok pilih kula menika beda karep dadi gelem nggih. Ijo ayu. Wis aku pamit to ayu. Menika jenengan niku liwate menika mboten mriki. Oh iya. Tok. Tok. Matur nyuwun sampun pirang ketemu merantur kan. Para pamirsa kakung saha putri mekaten menggah wontenipun Brahmin Kethoprak. Benjang pun lajengaken malih kula aturi mirsani langkung gayeng langkung gereng. Langkung selangkung res. Menawi panjenengan mboten mirsani, saestu menawi mboten rawuh mirsani tentu badhe gelo. Menawi panjenengan mboten gelo, kula sing gelo. Matur nuwun. Nggih, menika sampun Pak Dukuh. Pak Dukuh. Wis. Sah. Sah gek ngeduk kene, monggo. Iya. Wesan, niko sampun Mas Jalan. Dan gempun dipinangkani. Sampun. Beberapa pamundutan gempun dipinangkani. Enten pamundutan apa mulai? Sopo sing ngarep? Pamundutan pun wonten mulai setunggal supados ngajengaken anggenipun limbukan tumunten wonten ngrekam lakon, monggo. Pamundutane sopo? Lah ya maksudnya pamundutan lagu ngono. Oh, mboten. Tanggapan kuwi jenenge. Ora ngotret. Ing ngoten. Iya. Iki ya kanggo ngisi waktu iki sono 5 menit iki. Oh nggih. Nek ngoten dhehe mawon bareng-bareng. Wis napa, Mas? Lah dhehe kok sono nyawang. Dhehe mbok kok siji ngene kuwi setengah jam dhewe lho. Monggo. Ha ya iso-iso nele nyauti lho senengane ora. Ha ya wis. Apa kono monggo kersa. Nggih, mbok pilih wonten pamrudan saking masyarakat mriki napa? Apa? Hah?
PDNKN. Oh, warga kene iki senengane manuk. Iya. Oh, nggih, podhang sinten sing nganu Mbak Tatin. Tatin. Melu melu urun berarti kuwi ya. Yo yo yo. Ayo, ping 5 menit lho iki. 5 menit iki suwe lho, Mbah. Lah yo nek urung tutup lagune stop. Lah 5 menit nanti sok keju. 5 menit iki sing ngendangi tetek gobet. Orang gobat emang menit nganti sok teyol. Monggo, lancang pondang kuning. Nggih, pondang kuning ngagem bawa. Enggak. Nadyan wujud temong paksi. Apa? Arepa rupane meng manuk ngartekne. Oh iya. Akewit nalining meng manuk ke iso naleni katresnan alos manis nang sa iki sindene dobek dhewe-dhewe make pengen nyekel mah kok kaya wong supet le mlaku lah saya suwe saya kesel dadi mlaku ning ngene iki kepenak terus wong mlaku kok ngobeng alos manis nang semake manuk alus legi nyenengke manuke sapa kok legi? Manukku tan wedang. Monggo. Dicelup. Masa minggan kelati. Wis ngobrol-ngobrol tekan ndi-ndi. Golek isi podang jenar tekan ngendi-endi golek podang sing warnane kuning ora entuk entuke coklat monggo coklat kira ndekmu wah coklat iki senengane putuku. Nah, putune pun paham napa. Wah, tenan aku ki dikon putuku to. Aku tenan nek blonjo ki ning Alfamart apa ning mall. Aku ning mall ki malah kapusan kok. Lah, kapusan. Lah ono tulisan kae susu untuk 3 tahun. Tak bawa mule ki 3 dino entek lho. Kae ki dienggo umur 3 tahun. Ora dienggo 3 tahun le. Lah tak tuku tak kira wah iki nggo 3 tahun iki debane 3 dino entek. Kuwi to salah paham. Ibu bunga ingatiku. Nyanding bisa. Nyanding bisa. Ayo dingklike wae sing dianu. Tak dadi lobok lho. Tak jepitke nggon dingklik. Angel dudutane. Langsung seragenke wae. Ya, Mas Kimpul. Iso aman ning ngom. Wis ora krasa. Galon yo yuran. Anggolek isih tak sayang. Mumpang Yeah.
dipinangani iki isih ana siji sing kudu dipinangani dienggo mengkonek limbukan kok limbukan teng GRGR gara-gara iya dadi engko iki gara-gara kuwi klasik-klasik karo iki siji wae seraginane arek ngaten nggih matur nuwun kula tak neruske lakon sik Mbah Waloyo Mbak Tatin matur sembah nuwun nyuwun maaf menen mbok bilih anggenipun gojekan katengkeng keladuk iya ayo Pak mun neruske lakon ya saurunge neruske lakon ayo kirim alfate kasih oh iya khususnya nilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pepundhen dalang sakno sumantara alfatekah ayo ayo budal ayo kae sajak Raden Werkudara ngawe putra-putra Pandhawa ayo diderekake mbok menawa pancenan wigatine ayo mak tan samar pamoreng sukma
sinok maya winaya ing asepe sine penteleng ing kalbu pambukaning warana tarlan saking liap layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumusupe ngrasa jati tan kawuso manjing wonten ing gobet sanggan sangarup kena gandaka capa sang raden Arya Werku durung awe sang ya para putra-putra Pandhawa pating mlebar pating celaya banyu mlebar ing daratan. Dalu punika aku latur kula nuwun saderengipun wonten ing telatah Gebang Kanigara Sageter Kanigara Saptosari Gunung Kidul matur sembah nuwun wonten dalu punika nimbali Petruk sak rombongan matur sembah nuwun Pak Juko lan sedaya kemawon panitia ingkang rikala semanten rawuh wonten ing gubuk kula nyorek tanggalan wah luar biasa. Kulai arpa tangi turu songko semangatin nompo job. Kulai lagek ngimpi. Ngimpi apa tro? Ngimpi turu. Kulai tangek tangek ke gregah kaya wungu songko nendro sang rojo molo drang. Nah, cuma jangan kulai salaman weh matur sembahan lajeng dipun corek tanggalanipun. Alhamdulillah dalu punika saged kempal manunggal wonten ing bale padukuhan Gebang Kanigara Saptosari Gunung Kidul kanthi adicara inggih menika dalam rangka bersih dusun merti dusun utawi rasulan. Matur sembah nuwun. Wontene wonten ing sasi sawal menika sampun wonten ingkang masuk wanci rasulan utawi merti dusun menika alhamdulillah. Sederek-sederek seniman menika sedaya sami alhamdulillah. Matur sembah nuwun dalu punika nganti waranggana cacah 16. Alhamdulillah menika waranggana ingkang kathah sanget 16. Sing sanese teng pundi gaib mboten saged pun tingali mawi kasat netra kedapun bikak anu moto batine nembe saged anu ningali sing sindene gaib menika. Ning sindene gaib menika mung ngeten tok mung mangelo tok ngoten. Dadi ora ngoten menika. Dados mung namung sirahe tok. Matur sembah nuwun. Dalu punika anganti Wira Pradangga inggih menika. Wirak namung ingkang ngedram sanesipun Wira Pradangga. Nggih menika anganti grup nggih menika karawitan Ansor Laras. Menika ugi Sukonedo. Cabang Sukonedo. Pancen kanca-kanca menika nek weruh sego wah. Pokoke semboyane rencang-rencang menika bola teko krana sego
Mas niku pokoknya. Yes. Hati-hati ya, ada ansor laras, jangan lari, lawe ndak disikat. Wis ngono kuwi. Ais. Dewi-dewi. Rumiyen menika. Rumiyen cikal bakalipun menika dipun pimpin dening Bapak Pardi Laras. Wis ngleleng bareng bareng saiki wis ponakane wis corekane akeh njur tuku iket tretes prodo. Heh. Hei yos ngono kuwi mainan kok hei ya wis ora kurang-kurang wilujeng rawuh biaripun ki ribut Prasetyo SSN nyusul saking pengajian ndalu punika ngisi. Ayo ngaji, yo ngono kuwi diimbangi kok ya. Iya, matur sembah nuwun. Ning ning ning. Nong nong. Iki bengi iki pengedramku rada ora semangat. Sing demung ya rada lomba, sing meking ora dipatet. Mergane sing diententeni ora iso mangkat. Wes nah aku etel wae ya ngopo ya. Etel wis pokoke. Matur nuwun. Harap miwiti tetembangan nganggo gegendingan tembangan ciptaane Kinarto Sabdo sing wis melegenda. Kuwi nek Mas Galih iki jan selarane beda. Iya, ning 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 nong nong nong. Wah, pindho pokoke mantep ngene iki pindho. Kinon trang kontrang tan sapi salati karasa ngempol ke trigger apa iki? Kaget tau nggih suwon wae. Ana sing jawel sik. Sikilku iya. Sing ngempol ke trigger iya. Nah iya. Wae dalang. Awang tanggal dek malam tahun baru kan nganti ngalahke jobku kok. Mergo mayang dhewe ngene ya tak support alhamdulillah ya kok kowe nek sing dalang meneh. Ya iya wis ora wis wiyaga dalang kabeh ngene iki nek ya mahu iya. Mulane ra ono sing mulane ra ono sing
Tapi mempeng lemi yoga aja. Ais penting iya. Apa penting gujuk rukunnya kancang-kancang aja terus aja. Kipardi kucing. Parti kucing. Ana pamundutan. Ya, iki nawala agi wae. Masuk. Ya. Iki sugeng dalu Mas Petro, sugeng enjang, sugeng Riyadi sedaya lepat. Nyuwun pangapunten. Ya. Nyuwun langgam sesideman. Ya. Sing apa iki? Ya, nggih nomor tik nomor telu sekolor jiro. Oh Mbak Saras oh, ya. Penggemarnya Mbak Saras ya. Saking kula setunggal Pak Mugiyono kalian Mbah Nyoto matur nuwun ya. Mau ana uga pamundutan anguji wit ya. Santai wae pokoknya wis dinggo klasik-klasik sik. Iya, iki keju-keju ya, Pak. Iya. Heeh. Apa kutut manggung apa arep rujak? Jeruk. Jeruk legi. Ya ono sejarah kowe nek arep ngerti sejarah dusunku ono sejarah. Iya. Ono wi tertulis dan telah dibaca oleh Jeng Sri Sultan HB 10. Iya. Nah, iya tenan iya nyata nggak nggak itu re nah, iya ano iki ngatur ke sing klasik klasik sereng iya aku suwera tau krungu wingi dolan nanti su anu bu wingi dolan nanti bu kok wingi dolan tipe karang b karo s ki hurufe cedak iya wingi dolanan tibu. Iya, sapa sing arep pak? Ayo bulia. Iya. Karo sapa sing naksir bulia mongke? Oke, bulia karo Pak Ulis main duet. Nah, iya. Wae pokoke wirok siji wae kalap. Iya. Mangga buli anten gembira loka. Iya. Diwiwiti saka sing kakung. Iya. Diasta miceke. Iya. Iya, Dik. Di tese. Ya. Muni apa gak? Tes. Dale ya. Di aku ndak ngopo kowe. Ndak nyuling ya. Ayo wis sing klasik-klasik diaturke. Ayo. Ndi ta iki? Mixuleng. Ya. Mixiter wae disaut malah engko suara iso. Malah ending kok. Iya. Malam Delia. Wingi dolan ning tibu Bulia neng gembira loka ayo Mas kok minder iki piye to kowe iki nginjen ya nginjen apa iki malan ya apa sing kena diinjen dina minggu torne wah gajahe ana untane ana unyok unyok ana
jajan bapak erat kuciwa cacil lepun domudi yoseng pilas bocah pisang kino minus ayo Kecai ono Kentani ono Punya punya ono Sasakan Opo-opo ono Pengen ono Kandulani ono tatung tatung inon hop wis diaturke ayo gembira loka sing klasik-klasik ngene iki ayo makane ya kudu diuri-uri ayo wingi dolanen tibu terus sing putri ning gembira loka dina minggu torne kacae ana ontane ana munyok-munyok aya sasat kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake nganti dhuwit wae ya cacile muda-mudi sing silas bocah pisan dina minggu tak kutang rino dong kutang utang yen liwat golek utangan kutang kubo kae biyen tak go songo-songo oh bahasa Inggris no dewe iya wis pokoke kuwi piye mau gembira lo kok wingi dolanen ibu wingi dolanen ibu ape aku ke suaraku serak-serakane ning aku ki anu lho titen karo laras. Iya ya, rencan kowe dhisik ki cangkemmu tau kelolohan gender dadi larasane mancing. Ha iya. Ning gembira loka munggah. Ning gembira loka ora medhun, ning gembira loka. Sasat kewan apa-apa ana. Pengen prawan praon aku pengen prawan hasil padha kok padha pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake ran dhuwit cacile mudha-mudhi sing jelas utu wong tuwa dina minggu ayo padha ning sawah arek neng ndi neng sawah nek minggu ki jadwale latihan pedalangan reng aja nek Senin kowe arep ndelok sinden-sinden dina Senin iya kumpul kuwi wis tau kecantrel wiyaga kono iya ngandel wiyaga jare ana ngujiwe iya
sing pamundutan saka ngendi ya mau nggih. Pokoke ana. Engkeng, is kuwi ana sing ngrasake ngujiwat. Dik Mega enggak usah jumeneng, ya. Dinikmati, ya. Suarane, tembange diresapi, ya. Makna gendinge, ya. Nggih. Nggih, ngecemu, ya. Nggih, wilujeng enjang, Mas. Dah. Wilujeng enjang. Niki wau iki. Tak jane lah tanggal 26 April ta wau. Niku ulang tahunne putrine Bapak Haji Lukito, Mas Jaga Lovers, Mbak Maulia Rahmawati, ulang tahun yang ke-17 tahun. Ngucapno. Ya semoga yang belum tersemogakan cepat tercapai. Wes, idem aku idem wes. Lho piye nek ngono ki kok. Aku wes ta disiki ya. Iya. Dipawani lho ben komplit. Iya. Njih le. Nduk kok. Ha iya nduk ya. Mas ngono apa? Piye lho tuwa aku bisa. Yo. Kok cek setahun lelinge. Padha wae ya ben. Iya. Setahun ki ya suwe. Mang menit kuwi nganti sok treol ngenten. Kamalane arep diangkut ki. Piye iki? Itu ya kae truk liwat ya. Di bawane ngujiwat. Iya. Ngujiwat. Duh Nimas Mustika neng juang neng wa kete juang iso nggo catur. Ha iya iya. Murid jadi pati iya. Ya ora, jadi pati iki putih ireng kok. Lah kae nek kae putih buluk putihe. Wis coklat. Wis kebak daki. Bapak-bapak agak podo rembukan serius ya. Rembukan apa? Rembukan tua. Iya. Iki ana sing ana sing marep rene wae. Sah kesusu ya. Nggih, menjang dalu radi telat nggih, Mas. Telat pirang sasi? Kepa. Lek mayang niku lho, radi telat. Teko ngono to. Apa wae mayang sesu? Ya nganu, mate lek nyindeni, ora nyindeni mau lungguh. Nah iya, sing ngendang ya telat to. Sesuk men gendane Mas Sulis. Iya. Nostalgia ke lho, kelingan ta to? Hah? Lah pisanan aku kenal kau. Wah lah iya. Ya saya itu. Ngene ya padha. Heeh. Apa dinane apa to kae? Semua Senin Kliwon. Jumat Kliwon. Ya wis, pokoke kowe wah aku ketemu kowe, kowe nyumbang lagu katokmu suwek-suwek ngisore. Ora ya modele ngono kae. Modele ngono kae. Iya to. Lepis. Keneng sing dengkule. Nganti saiki diganjar nganu kadok nguciwat jare. Heeh. Kae iya. Yo dilanjut.
asam mira nyingkrak kelung krahlan anteng aja karo guyu gedher kok mlayu-mlayu kuwi kepiye ngilang ke rasa kang sama jenengan iki. Lah nggih ture aku ngono kok. Resna kusundalwi. Yati. Lam-lami. Sesuk bengi kowe agi teko kae langsung takon nembang iki. Lah napa Mas? Ayo kan wah. Wong iki lara untu. Oh. Iya, lanjut. Iki aku ngeleh tenan sambil mangan oleh rata jane. Oh, asal mawon nambareng nambarep didulang. Oleh nek didulang ya gelem. Emang tansah tak lali. Oh,
bersama Ki Pardi Kucing. Mega Prastawa Prastiwi Prastiwi iya iya wis anake mesti jenenge Prastawa iya ayo ayo sak nemune iya lajeng berpindah ke sisi ada artis dari Ndlingo main kaya MC. Ayo iki mau ana sing ngertak ngersake sisi deman dipinangkani le. Heeh. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Sing nyek sing minangkani. Sing minangkani sinten? Boya, heeh. Oh ya sisi deman sih. Mbak Saras ya. Sepoti Mas di balik silinder. Iya. Ngadukno. Hai. Ya.
piye, Dik? Kenapa? Lah ora piye-piye. Dah, ngantuk. Hah? Ngantuk. Ngantuk kowe? Aku turu. Lah ya turu sik, biasane iki partnere sampean iki kae lho. Sinten? Mbak Niken kan lho, apa biasane wis topo. Lah aku gara-gara mau bengi ngelokke to. Lah, bocahe tewas. Lah ora ngerti storyku ta sampean iki? Ora ndelok aku. Wah. Aku ki ora pengguna Android. Oh iya, ngerti aku. Sampean nganggone iOS. Nokia kok. Jadul. Jadul apa kuwi guna Nokia ngene iki lho, wis penting urip. Nggih. Yeah. Krik-krik iki. Ora sanggup bawa wis yeah. Langsung. Langsungan. Heeh, luwe becik Pungkretna. Iki karyane Mbak Sukron Suwanto. Langgam mboten? Langgam. Sekolah langgam, yeah. Mas. Ben kok ndang dute meng pisan, Bu ya. Ni luwe becik patenono. Awe awe awe. Apa kesel tau mas, kok mondak-mandek. Ayo nganggu mandek tau ya men rada suwe. Iya yeah. Men rada suwe, tur ora gembrobyos ora treyal le nabuh. Aja rada sumuk iki. Pokoknya pasrah sama yang di atas. Iya, kopi kuntek. Lewat kincang yang kulis mu kau suah hangat I'm
rotok kopius. Ini Mas Roni wes kemringet deh. Oh ternyata. Lagi nang apa toh? Ya. Bas. Urepono matur nuwun. Iya tadi iso ngono cepet matur. Iya. Langit rek. Nah iya. Ana gubuk asmara mau sing minangkani Mbak Yanto, Yanto. Mbak Yanti karo Mbak Yoga karo Mbak Anggi. Oh iya telu sisan. Heeh, telu sisan men berdiri. Ya, ayo Mas, gubuk asmara dadak langsung wae. Ublek uta. Iya. Ayo. Oi. Oh. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Dai, dai, yo. Dai, dai, yo. Pripun Mbak Yanti? Pripun Mas Dan? Kuwi lho Pak De Ipung kangen kuwi. Pak De sinten? Pak De Ipung. Oh. Angger sore. Angger wis nek enek jenengan kuwi lho, wah lho nabuh semangat. Wah. Eh ya ayo dilanjut. Iya. Catatan satrone.
pun Pak Depong. Pun re. Saya ki dadi kiai, kiai talkeh. Iya. Apa wi? Nguntalokeh. Iya, Pak RT aja. Dintake, Mbak. Piye? Prawayar cok. Prawayar nggo keri dhewe, wis aja do linggo. Iya. Do bali yo ngadeg. Iya, heeh kabeh ngadeg bareng. Ayo aku yo wis ngadeg kok iki. Ayo. Ayo ayo ayo. Iya. Iki apa iki dunjalne? Iya. Ya ora apa-apa, Nyo. Ya wis gandeng ora umat nggo aku wae. Nggo aku wae. Iya, wis. Ayo ora apa-apa. Panjang. Enak kan yang panjang. Ayo. Oke itu deh. Iya. Ayo dibukane saran. Iya. Dorote. Yeah.
Matur nuwun. Ya diwalik slendro Mas ya. Iki di pedas semene ya mergo engko bengi si awake dhewe wayangan meneh ya. Sing ora iso nonton langsung ya streaming wae ya. Matur nuwun sedaya kalepatan nyuwun pangapunten ora sanggo tunjung gek langsung disampake Sanga Solo wae. Ayo budal. Sowan bapak le, sowan bapak ora sah suwe-suwe tro. Thank you.